Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki wonten salah setunggal jamaah menawi ingkang penasaran krana nglampahi tumut jamaah mulai bujang sampai nggadahi istri sampai nggadahi putu. Rumangsa boten angsal kenikmatan keimanan datang Allah, mung sekedar ngalor ngidul ramih sing kados umum menika dateng umum menika jamaah piring seng terus ngoten nggih. Nggih, mongko kula jawabe sak niki. Niku Allah pun ingkang sanjang maringi ilmu ayat secara syariat torekot hakikat makrifat. Sapa sing mengkhianati amanah dariku, tempat lahirnya orang-orang di negaranya itu yang menjadi pengkhianat negaranya, maka aku bangunkan nanti saat di akhir dunia ini dengan fisik-fisik hewan yang paling buas, yang paling serakah. Nah niku diincim dateng Allah pun disyariataken ngoten menika. Semerap sedanten. Tapi napa jamaah niki tanglet kados ngoten nggih kula jawab. Monggo enten perkumpulan jamaah nika nggih termasuk panjenengan kita nglet luput krana sing jenengan ikuti niki wau nggih panjenengan boten semerap. Boten semerap. Sinten sak benere ingkang narasumbere sing kados kula niki nggih termasuk kula menawi. Lah niku nggih. Ternyata ada salah satu orang sosok yang ditakdirkan oleh Allah. Dek niku mboten ngerti napa-napa, termasuk ilmunya lari bodoh elah eluh, mboten ngerti napa-napa, mboten dados napa-napa. Tapi dia pencarian haknya Allah, mencari ilmu zatullah niku dengan sendirinya meyakini modalnya cuma sholawat. Dia selalu bersolawat. Akhirnya diberitahu, maka saged jawab niki nggih nyuwun ngapura. Diberitahu dengan kunci utama sholawat niku. Ternyata ingkang jenengan tumutih jamaah niku atas-atasnya nenek moyangnya aba-abanya dulu menjadi pengkhianat negaranya termasuk Indonesia niki. Yang berkedok agama menjadi pengkhianat, menjadi informan Belanda, menjadi informan dia menipu sampai diturunkan kepada anak cucunya. Nah niku sampai sekarang ini. Lah mongko menika kula paringi penjelasan. Walaupun kula niki terkenal Gus, terkenal nika anake nika, kenyataan dukur-dukure menika nggih dadi pengkhianat negara Indonesia niki. Dengan tata cara menyampaikan hak kebenaran Allah sesungguhnya sudah terpolusi oleh sifat nenek moyang diri ini. Dengan berdalilkan agama, santri rabi pun diakad secara hukum negara teng KUA, sah cara agama, sah cara negara, direkayasa, ditimbali, diakad malih. Kenyataane kula niki gadah kepentingan pribadi. Kon lek duwe rezeki, kek ono aku, kon iku muridku. Beras sak duwe sak amplop ngoten niki. Sing garai mboten manfaat ajaran iki enten ten daerah kula. Sakno nggih. Dianggep santrine awake.
kenyataannya awake di kepentingan pribadi niki turunan. Ilmu turun menurun niki atus-atus. Jailah punya niki. Nah niku ajaran niku salah satunya sing ngaos bergedhok agama mboten manfaat ingkang sampeyan tanglotaken. Termasuk nggih ngoten. Dodol sabu. Nggih. Dodol sikep. Lah niku. Sampeyan mboten asal nglampahi sak benere. Sampeyan aja poso, aja ngene, ya mboten. Kok gendeng kok edan, tak gaekno ae sabuk sikep. Wis gak usah bayar. Tapi gak ana maharae 2 juta, piro ngoten mriku. Niki ajaran kesesatan yang dibuntal rapi dengan agama. Atas-atas panjenengan moko panjenengan pun ngalami sakniki sampeyan tanglotaken kula, moko kula jawab. Nggih. Lah niku atas-atas pun nggih. Dados niki wau elmune napa jamaah sakmono wene boten fungsi. Boten kenikmatan keimanan datang Allah, boten sampai-sampai. Nggih niku sampe tingali dhuwur-dhuwure. Hak keturunanipun para ingkang tiyang sing nyampaiaken elmune Allah sak benere kaki Allah melalui apa yang sudah diceritakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pun sampai tingali dugi napa-napa niku akhirnya sampai tertipu rabi mawon pun dadi kepentingan pribadi. Nggih niku wau ingkang kula critakaken sehingga panjenengan ngaos jamaah ngalor ngidul sampai bojo lan sampai duwe putu mboten manfaat. Lah niku niki bukti sampai tingali prilakune mereka. Dekek pasar wong-wong di pasar dodolan dimurano nang awake cek gak mangan ngono bae tanggon. Deke tanah wakofe disuratno sebagian demi kepentingan keluargae. Nggih, omane oleh uyuran. Tangga-tangga sekitare awake sampe duwe omah apik kaya ngono. Tangga-tangga sekitare dilokno. Salah wis melarat, penggawane rasa-rasan, akeh utange. Lah niku sampe tinggal. Senajan ngaos ngalor ngidul nggawa kitab kuning. Masjid kono masjid kene gak tau. Wis aku ngaji krana Allah. Tak ikhlasno aku gak njaluk duit bayaran teko masjid kono masjid kene. Boten tau niku tambah panas tambah ngoten. Moko menika panjenengan jamaah padha sing bener. Wis gak usah jamaah repot-repot sampean. Wis anak wis bojo wis putu mawon. Sampeyan lampahi jamaah ten griyane panjenengan. Hak krana Allah panjenengan kehidupan sehari-hari jujur krana Allah. Moko mangke panjenengan mriki malih sampeyan tanglet-aken ngalami napa cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh mati wae.